Ngorek tempe godhongan ijen, nyambel, goreng rese karo nggodhog kluban jesim. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung tak lanjutake karo nggodhog kluban. Ning nggon kene nyong nggodhog kluban jesim banyune umep, klubane dicukurake terus ditunggoni ndang nganti mateng. Karo nunggoni mateng tak lanjutake karo njareti tempe godhongane, dijareti kabeh. Nek wis rampung kabeh terus dilanjutake karo digoreng. Ning nggon kene digoreng ndang nganti garing ndang nganti golden brown. Karo nunggoni tempene mateng tak karo nyambi ngerajangi bawang brambang lombok digawe oreke engko. Andang-andang tempene wis mateng langsung wae dintas tak lanjutake karo goreng bawang brambang lombok nggawe sambele engko digoreng ndang nganti mateng. Nek wis mateng dintas tak lanjutake karo goreng resene. Digoreng ndang nganti mateng karo tak nyambi ngulek digawe sambele engko diulek klitak-klituk ndang nganti lembut. Mbasa wis lembut dicicipi rasa, nek wis mantep dicarupi lenga cekene ora mbrangas. Andang-andang resene wis mateng langsung wae dintas tak lanjutake karo numis bawang brambang digawe oreke engko. Ditumis ndang nganti mateng, mbasa wis mateng tak entas dingin cekene engko ora ayem. Tak lanjutake karo numis lomboke ditumis ndang nganti layu, mbasa wis layu tak tambahi karo banyu sak cukupe wae, gula, uyah karo micine dijekurake sekalian. Ditambahi kecap sak cukupe wae, diaduk-aduk ndang nganti rata. Gorengan temene dijekurake sekalian, diaduk-aduk terus ditunggoni ndang nganti nyresep. Karo tak niriki klubane jebulane wis amah wis mateng langsung wae tak entasi. Mbasa tempene wis nyresep, bawang brambang gorenge dijekurake diodak-aduk diwolak-walik ndang nganti tercampur merata. Nek wis rata terus dicicipi rasa, nek wis mantep terus dintas. Nah, kene wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina iki? Nyong masak kaya ngene iki lho. Ya wis ya nyong tak sarapan dingin, tak pamit, tak pareng.